Sayyidina wa Maulana Muhammadin adadama fil milahi sholatan taimatan bidawami mulkillahi. Tombo ati iku limo perkarani kaping pisan mojo Quran lan maknane kaping pindo sholat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang duwe kaping limo zikir wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni mugi-mugi Gusti Allah nyembatani. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan taimatan bidawami